Iki lho wit jagung apa wit jati iki lho. Hah? Iki wit jagung apa wit jati, Kak? Hah? Wit jagung apa wit jati iki? Heeh. Wah kata lu. Hah? Murah lah tuh. Regane murah yo. Wes madakno ta padahal mbek sikilku kan. Foto di tak unggah. Sah kae lho ngarit. Sing wae ngarit. Mung yo aku. Hah?